panjenenganipun bapa pangarsaning praja, bapa kepala desa, bapa Bambang Haryanto kepareng jengkar saking sasana lenggah tumuju wonten ing sasana Panglipur sesarengan kalian kadang-kadang saking kolosal musik. Bapa Kades ngaturaken mujeng rawuh. Monggo Bapa badhe ngatur sekaran. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas MC. Iki mawon rada tersinggung Mas Wanto. MC-ne kaya ini kepala dosa ngono mau. Ning rapopo. Nggih. Sadaripun wonten ibu kula nderek sesekaran ngaturaken sugeng rawuh dumateng sagunging para rawuh sedaya. Khususipun dumateng panjenenganipun ingkang nama Gugati Bapak Dr. Andes Kyai Haji Ahmad Fadoli MM ingkang wekdal menika saged nindakaken dharmaning asepuh nggih menawaken putra kakungipun. Mugi ing tebih tatoso laringan migunani dumateng bangsa agami sonegari. Mas Wanto niki tembange Lungi Teng Asmara. Bar niki nek nembang bola bali jare kaya lombaku aku tak ngejak adine ke suwir nembang karo adine sing tengah iki. Lungi Teng Asmara dindangdutke aja tembang-tembang biasa iki. Di ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu yang nembe ewala rawuh. Mboten namung itipan donga saking panjenengan kang asmun katujaken dumateng lari ngakakitan mugi-mugi kandhi iki pandonga saya menyang sedaya tatos lari ingkang tambah kebagusanipun tatos lari ingkang soleh tansah migunani tumating tiyang sepuh negari sobong soho lan agami. Oh,
kabupaten lari kang katetak pasuruan kabupaten sasana buku sabenung rabi pasukan tanya sabut sepatu kandu ecalan sedau buku kandu matikur arjuna lempar I'm